Was that no one gave me wrong?
ngomongnya ganti langgam nek bablas kuwi engko ora ndandang. Oh ngono. Ngono no. Ora entek-entek. Iya no. Nggih. Lah wong ingkang mengko gati jumeneng no. Nggih. Pripun Mas Ndol? Panuwun ingkang tanpa pepindhan Mbak Tata katur panjenengan Bapak Supardianto tiang sekalian. Ewadene ndalu kalenggahan dumugi menjang-enjang siang kanca-kanca alrosta kaparingan jatah rezeki saking Gusti ingkang murbeng dumadi lantaran panjenengan ingkang mangkugati. Nggih, alhamdulillah. Para tamu rapi pasugatan dan dalu menika penaturaken jubuh kalih swasana. Ya ta ya. Iya, Mas. Wau dawuhe karo kan mlaku-mlaku rono. Rono. Heeh. Oh. Eh, nenem tetep duh mirahe sontan ngono lamun sira angramu kono tekan kono kuwi mau Mas. Leres. Wong sing mriku ora entuk TV, oh entuk jane lho. Entuk ning ya. Panggah jeneng dalu. Gedhe sing asli ngene iki timbang delok TV nggih, Pak. Nggih, nyen sewu nggih, Pak. Nggih. Sasat katiban ro. Bulan suwe-suwe angan-angan padono kok. Padha piye nggonku becekno kok. Lah ya mung padha cete tok. Tak cet padha ngene persis. Alhamdulillah. Alhamdulillah lerek bingah menika bose pundi mau? Sapa? Papua. Nggih. Menika kaleres janipun Pak Supardianto menika juragane Papua. Jepen rencana penjenengan karya kulo nggih dijak Papua. Dijak nang Papua, Mas. Nah, ini aku cemplung ke laut. Ya ora, pakan boyo. Nah, menika wilujeng dalu, Pak, matur sembah nuwun. Kagem telas ke mawon, Pak nggih. Pun mang anggap daleme piyambak mawon nggih. Biasa mawon mengki bisa. Iya, Prabu Bunda. Mami bareng rambok sulingi wir ya meso luput yakti karwanto iki tresna kuwa mungsa gede panggale ing wang mring yayi si rawa mane wasta wayo yayi sonpo dong re tilah
Nanggame napa Pak? Ngersake napa? Ngimpi. Sing serupat seruput niko. Oke. Masuk. Tibane langgam ngimpi. Ngimpi. Mau piantun kena sembodo Mas ya, ya. Pripun? Gedang papat iki delengen sakmene gedhe-gedhene raja kabeh. Ya. Gonku kayak kelutuk. Allah kowe karo aku padha lek kere tata. Lah kok aku ya kayak lek ku njaluk ngene tong. Ugi kanca-kanca mungkin nek lewat ngendi nang mungkin sotone Jaten, ngendi? Ya, Jetis Jaten. Jetis Jaten nara. Mampir nyoto ngene tata, usewu ora bayar. Gak, pas mangan ra bayar. Waduh, tenang. Bayar ya tibakno. Oh. Lah nek bat total. Engko atur. Sripat, sripit. Heeh, nah, ngimpi. Kene apa kono? Kene. Temri ki. Oh, no. Sripat, sripit, lembiyane mrakat simpir. Gandes no mas wirakane yo. Lagi enak senengnya enak susai. Apa susai? Senengnya ini kocok-kocok kreatif, garapannya akeh banget. Susai toh. Apa? Rong empat likur jopo ya mungkin kita orang aku. Oh iya. Dicicok. Yura apa-apa disyukuri. Aro bengi ini aku kaget. Piye? Orang tak nyorong-nyorong berarti ini bengi ini tata kuadrat. Enak. Iya. Iya. Ini tata. Tata ganosa. Nyahnyoh karo ganosa. Kowe nek pengen dang lemu ta, melu nyahnyoh sisan. Jadi tetap lemu. Ya, ya gitu. Lah lho mah lah niku engko kalajengaken katon bu Oh.
mimpi nggih Pak nggih. Nggih. Matur nuwun rabuk nyawa. Ngara marah keri. Yen diwulang dorungokno. Aja guyon lan manehi jowal jawe. Nggih, Pak E. Estokno daweng guru. Kabeh piwulangi ro. Supaya bisa kacakup lamun ana pitakonan wangsulana bisa titis yo mbak wong tuwa iki yo adune karo sing tuwa. Nggih, kasepuhan. Nggih. Bukane celuk kowe. Napa, Pak? Larane lara. Lara kaya wong kanandang muyuh. Mangan rado. Jenak muneng omah bingung. Monggo Bu, sampun mboten napa. Sugih nyuwun pas. Lembar mengke di gecoke nggih. Wong jenenge buka celuk langgam ya ngeten, mosok langsung gecek. Alon-alon riyen mengke rada tanjakan rada banter ngoten. Nggih, sabar nggih, Kong. Aku ya gumun kok. Arep joget nggih tombo samurat kolesterol boyok-boyok linu ya, Mas. Iya. Wah, merke to kuploke ape ra jamak. Lah iya. Ha, nggo alajengaken. Semua oh.
mboten napa-napa. Nggih. Nggih ngrabuk nyawa larane lara. Soto kulon ya soto
kaya iwake sapi etan bojo kulon ya bojo ora kaya bojo sekeri kembang rame neng tengah kota hiburane nanggap arosta tuku uyah wadai rantang regane murah iso diutang tenan lho kuwi genah kuwi arosta ya sayang iso diutang ya mas aduh sayang anak lanang tak kudange besok gede bejo uripe kapur baras dicampur ket yogone bagus tersopan sopan mas sinden amben kayu sentong tengah mas sindene lemu sing nonton betah tenan lho ora enek sing kondur kok ya ibu-ibu perahu layar loh ayo berdiri lagi ayo pasukan saya ambil alih mangga bu ayo berdiri mangga sawer ayo bapak ora lung-lung kan mau toh ya yo lah sindene urung sindene sik nggih penglaris Bye.
Sedayanipun para tamu, para bini sepuh, langkung-langkung, para ibu-ibu, sesepuh ingkang dalu kananggan kepareng lenggah. Gayeng menika, nggih. Mangka kata kecil ya. Waduh. Kok sitok engke cilik banget wetan ndek. Sugeng dalu Pak Bayan. Nggih, sugeng dalu. Napa dereng ngapal? Blas. Mangke nyawang kula mawon, kula bani. Malah grogi. Oh.
Disawang to aku. Nyawang usek yang malah bingung. Niki dereng dipolke lho Pak. Niki dereng dipolke. Nggih, kula napa jenengan ingkang nutup Pak? Pak Lurah mawon. Oh Pak, kok ditutup Pak Lurah? Ajak-ajak kancane. Monggo ditutup. Ojo lali bawaimu. Uga mono. Moben moben mitranggon kunggul e
aku nyandek jeliran. Mas Bendo. Yo, Alrosa. Monggo ingkang badhe joget bapak e. Pelemasan ya. Yuk, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaki kiri di depan, Pak. Joget sini nggih kalih kula nggih. Joget-joget nggih kalih kula nggih. Yo! Eh ya. Maso. Yen liwat aku kelingan. Kubukae biyen tak goleren. Owe owe yo. Owe owe yo. Ning cagak ko pak tulisan warna abang tondo isi bawang asale jenenge kupekas mama biyen kae tak go anggem tresno tanpa ben palala tanpa kloso buat abot iku taman asmara masuk kupukae kupukae kepak cerita. Alah tengah-tengah menggigo. Menit kesih. Iya, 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 iya. Nantikan cerita. Hae, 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 hae. Cetepan sakroning hati. Datang luntur. Soyo merah. Persiapan bapak, tarik napas, ya, meraso. Yen liwat aku kelingan, kupukae biyen tak goleren. Owe owe odok-odok, owe owe odok. Neng cagak kebak tulisan, warna awas. Tanpa
pupuk kae ingkang lati kecuk-kecuk boyok linu sikil geringgingen sikil cantengen mari lho Bu monggo Bu nggih tombo asam urat kolesterol monggo Bu darah tinggi monggo monggo rematik ya enggak ayo joget oke siap seriuning mase ditarik asai ayo yo arosta lagi mriki bapake nyanyi mriki Pak monggo Pak ya karo ibu-ibu Pak ayo sini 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 semuanya ayo nak gi nak gi nak ginteng anak gi nak gi nak ginteng anak gi nak gi nak ginteng he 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 alah ha e ser monggo Bu nggih monggo Bu ayo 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 nggih tambah ngelu lara bayok sikil gringingan ayo Bu iya iya ya merasuk Pak Sri Uning mesti ketubah ho el lampu tresno lan sapoyo pati monggo ingkang gremeng-gremeng teng wingking monggo ngadeg jumeneng Raden boten. Yeah.
entek. Entek ya jok ya ngono barang. Katresnane wiramaya Kentil siapa?